Prayakan
suba luhur lan asar salat saya tiadake minta maghrib lan saja kabeh sembrono sampun nggih. Sinarangan Mastika Laras campur sari. Jo audio cerah foto jantung. Kowe kene Cik. Suwe lawase kowe lunga pamit karo aku duh wong ayu pebojanku ati susah mung kangen sliramu Reno wangi taati ati susah nunggu kowe balik rasa kangen ra bisa mari amung ati susah mung sira kang bakal bisa nambani wong ayu. Lah nggih, mung kula nggih. Diaturke malih. Yakin. Yakin. Oh alah. Ngerine nek bullshit ya, Mas. Ora apa-apa. Bedil. Aku ora sumelang mring sliramu. Rasa kangenipun kangen atiku marang sliramu Ayu. Lan nggih kula juga kangen oh, Mas. Aja sira bakal tak siapun marang Kakang karana ana priya kang bakal nyuwitani kanggo sliramu Ayu. Anjir leres nggih. Janji. Nggih. Janji setiamu marang pun Kakang. Aja bakal kok janji.
pepucanmu ati susah mung kangen seliramu rasa kangen ora bisa mari amung sira kang bakal nambani srene tomong ayu solo ati bungah rasa ning atiku mung kanggo sliramu wong ayu. Alhamdulillah. Ja, daturke monggo. Yes,
Matur suwun.
Nanti
matur sembahyang. Mas. Lebu gaden. Ibu, boten kersane nyanyi monggo. Saestu lho. Mas. Neno neno neno.
jantungku lek sawal. Terima kasih Bapak, luar biasa. Tambah ganteng. Foto si jantung live streaming. Bapak paring asma sinten, Pak? Terima kasih. Bapak Teguh. Bapak Teguh. Malu-malu, Mas. Sono. Luar Terima biasa. kasih Bapak. Anis de kowe pancen manis tambah manis yen seneng urip Ayo tak ditoke. Iya, Mas. manis ngumpuli madu kaya bisa gawe kok Kenane lho, Pak. ora joget Pak Mono dari kantor Pos Indonesia. Pak Teguh senenge godhong. Iris-iris aduh dek gulane coba aja dengan manis iya wae sapa Memang lidah Mas tidak bertolak. Andai bersilat iku watake wong lanang. Ala kaya tindekne lho Mas. monggo resang-resang sakit raget sing badhe nyanyi nyopek Monggo Pak Syawal. Pak Teguh, monggo Pak Teguh. Oh, salaman riyen kali Pak Teguh nggih. Sugeng siang Pak Teguh. Pak Oh, saya pundi? lagi Mas Go yen kelingan lalakonku jaman
senyum niki lho. Sugeng siang. Matur sembah nuwun Bapak sinten niki paring asma? Kuwi mang sedekah mawon. Mas Tungo. Mas Oplet. Obet. Oh, Mas Obet. Lagune napa malih bar niki? Napa, Pak? Oh, nggih. Lah. Mangke. Mbok foto kayak aku ya, Dik. Dik, sama saya aja. Pokoknya cedhano. Lagune napa malih? Kasmaran. Lagune napa? Seragenan napa sik dangdut? Oh, dangdut. Asline pundi niki? Oh, Karawang kok kowe ngawur kowe iki. Oh, Karawang. Lah iki ibuke kan minta dangdut ini. Oh, goyang Karawang. Lagune Kasmaran. Sik pripun, Pak? Nanti dikasih dangdut spesial nggih. Siap. Mas Obet. Nggih. Nambah lagi? Lagi sor lagi enggak? Sudah. Pak Teguh, bablas napa niki? Oh, terserah.
joget no, joget no. Ayo joget yuk. Amung sira kang Matur sembah. Wah, Pak Teguh niki piyantune bagus, apian. Kandek nawong Bekasi yo ngene iki kok. Oh, Bekasi Brebes. Aslinya Brebes, onje pengusaha Brambang. Kabeh ndok asin. Ndok asin. Aja semelang wong bagus, tresna keikira bakal layu. Ana rasane aku balik sesumending ana ing sisihmu. Yo. Seragen bergoyang. Pak Teguh yang punya Brebes. Sewindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku. Anjing Kang Mas. Aduh wong ayu papo jago. Disusah. Ati susah mung kangen. Matur suwun nggih Pak Teguh. Matur suwun. Kamu bagus pepujaku. Arep itu rasane atiku. Awal ngrerati sadurung bayanganmu ngerindu hatiku. Iya. Rino wengi tak ape-ape. Kowe bali. Rasa kangen ora bisa mari. Amung sira kang iso nambani. Matur suwun nggih Pak Teguh. Pak Saking Teguh, Brebes. engko bengi kon rene neh bae. Oh nggih. Kon nggo duit. Gubuk Asmara. Oke. Gubuk. Iki sing ewo-ewo sebelah Dari kene Mas iki. Obed. Langsung nggih dibablas nggih Gubuk Nyanyi nggih. Asmara. Nyanyi, Nyekar Pak. nggih? Oh mboten. Wakil Pak, Ya. 500.000 biasanya. Oke. Gubuk Asmara Mas Rene. Ayo Pak Obed.
Aja entuk Bali. Kok mulih Pak Bet? Entuk Bali, entuk 800. Iki lho kurang 200 Pak ben Lah ya siji. genepe. Penyanyine Nah, mboten papat. Pak. Oh mangke. Niki mboten melih. Lagune napa malih? Oh sampun, sampun marem. Catatan sajroning ati. Datang lentur saya merhati. Aku gawe ketika amara gelar kubuk asmara yo mesti kalah resmi Pak Obet. Ini kalau sudah saya kembali ya. Oke, matur sembah nuwun wae. Monggo Bunda. Yen lewat aku kelingan. Sampun. Aku pokae. Matur suwun wae. Repot, Pak. Matur suwun. Salaman nggih. Matur suwun nggih. Niki sampun pas niki Mas 2 juta loh Mas. Niki pas iki Mas. Bisa nyanyi dangdut? Dangdut apa? Jawa. Tajak iki. Ya, lah aku pilih iki kok. Gak iki. Loh. Gak iki biasa war. Lah situ kan baru sekali. Ah iki pun biasa Pak. Saya niki luar biasa. Lah yo, iki tajak nyanyi lagu itu. Lagu apa? Lah terserah iso aja. Oh terserah. Oke, Mas Jadul, kita undang untuk nanti malam langsung ke Jatimulya. Ada enek acara dangdutan di pos. Apa wis nyali? Kene iki rampungnya wis jam 12 Pak. Gak, engko jam 09.00 bar. Pindah nang Jatimulya teko jam 3 esuk. Nakal ya. Ketok wis rada wani nang Jatimulya saiki. Medeni. Ayo ndang taeke ndang bar, ngasar. Catatan sajroning ati.
Dul? Dalem. Jane iki Pak Den iki lho, kakung niku nyuwun iki dibawani. Oh, nyuwun dibawan nggih. Mengke bawane keri mawon. Nggih, niki lho engko dipotong 50 lho, engko malah jojol 50 lho iki lho. Ya wis baleni. Susuk 50. Yo kan dikon susuk 50 lho ayo lho. Iya. Ora apa-apa, Nduk. Wong yo kene iki sarwa manut kan, Nduk. Bawani yo dibawani. Urip ana Mangke ditambah nggih Mas. Jenengan kali jenengan Mbak Yen. Siap, engko diaturke dibonusi 1 langgam plus bawa, Nduk. Siap. Bar niki ditambah melih nggih. Nggih. Mangke dibawani karo sak langgame neh ra apa-apa. Oh, tambahi mboten napa-napa. Sik ngagem bawa. Nggih. Oke, siap, baik. Jenengan badhe nambahi mboten niki? Oh, mboten. Jaluk susu. Malah njaluk jujul. Urip ana
salah terus. Aku kok ora tau bener terus mangsaku. Kegarane wong akrabi suarane jan. nggih. Pripun? Nggih. Oke. Saestu napa boten? Siap. Napa Jajarono saestu wong. niki? Jajarono. Lah iya, aku nek ngene iki terus langsung kelet lho. Semangat kok kelet. Oh, kelet. Kaya lim ae. Mbah aku kan Tutu Bondo tuturupa bukan harta dan juga bukan rupa ya Mas. Loh. Oh, kuwi penting berarti. Oh. Semangat kaum pria, semangat. Oh, no. Betul. Oh iya. Betul iya, Pak iya. Pos, betul. Oh, Amung ati pawit tande biasane ki nek aku lho Mas. piye Dek? Biasane among peksi Mas. Among peksi. Lah nek yang jenengan ra duwe peksi aku ya emoh. Oh iya. Hobi to jenengan duwe peksa. Mundal. Luput pisan. Kena pisan. Yen gampang luwe Pak De Parno nyun pangapunten nika bawane rada mlethit. Yen angel ka Biasa Aku yo melu wer to, Bu. yo emang begitu kok. Ora apa-apa. Tanah hati Rano numbas arato Bawa sampun ngatur dipinangkani langgamipun kepareng Diayu monggo. Ya.
Lah niki wau nggih jane kula pengen goyang. Lah ning kendange mboten ngersake goyang. Aku padha mumet dase. Mumet dase to. Pak lho sing ngendika udu aku. Maksudnya piye to, Nduk? Jare ra entuk goyang. Oh, aja dirogohke melih. Nggih, yang kakung. Mboten mboten sah repot-repot. Kula namung guyon lho. Biu, ya abang barang to. Niki nggih kendange dangdut ya rusak. Saestu lho. Mboten ngangge kendang dangdut. Mas, Nun. ikhlas. Alhamdulillah. Keparengung berkahi. Siji meneh, pokoke siji meneh. Oke, siapa takut. Untung beno MC-ne aku nak MC-ne kae ra iso bawa repot. Padak. Klasik. Kae neh bawa neh 15 bawa ra apa-apa. Ora nganggo bawa sing penting klasik. 100 1,5 juta kok. 10 lembar. Oh iya, bawa terus iki ditelaske riyen nggih. Ya. Ayo. Oh, berarti nggih hebat. Kabeh ngekeki. Nek iki berarti aku kurang no. Ya. Oh, mengke. Berarti sak lagu 100 sak redu. Oh. Dipinangani, Nduk. Ora apa-apa. Mboten goyang, kula mboten goyang. Liyane mawon sing goyang. Goyang kok ya pales lho yen kowe iki meneng wae kek mengkono penak. Oh, mboten nangsal. Mosok bokonge kon ubeng-ubengke ra entuk ya. Lho, lah tek malah kaya intergiling. Sinten? Oh, beno kan mriki kenapa? No, beno kowe rono no, kon rono no. Oh, kon rene Pak Beno. Kakung, sing ngersakne kakung beno kon rono jare. Sepiro? Ting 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 ting. Nano, nano. Rena wangi. Seragamnya tinggal. Kelinci ucul, Cok. Sesuai perjalanan jenengan anu to, mubeng-mubeng to. Oh, biasa ucul. Sesuk kula kurung mawon kajenge mboten ucul nggih. Aduh klinciku. Ah, ya kok dislendrokne ra apa-apa. Iki ditelaske rumiyin bablas kelinci ucul. Oh, nggih. Mboten ngangge bawa mboten napa-napa nggih? Mboten napa-napa. Langsung bablas kelinci ucul piye, Cok? Man yo malih sarung to nduk yo nganggo leret yo. Ya.
tetembang sampun katur menika wonten. Nggih tambahi ta? Ugi Mastika Laras sinarengan Bejo Audio Sound System. Sinarengan cerah foto di jantung ya bro. Paring Pasuboto kanthi tetembangan campur sari. None Nduk, pripun Mas? Ngono kuwi karo nguleni Gatot. Lah iya. Karo niwul. Nek nggon aku ki anu ke lho Mas, ngintil. Iya. Kowe mudeng ora ngintil. Ngintil ki melu. Lah, kuwi lak ning kene. Lah piye to? Ngintil ki nek cilik lho Mas. Oh iya, ya wis. Terus nang Ajeng to pundi? Niki dereng telas. Mbae serap Oh, lah kula nggih mboten gadah bojo. Oh, ditokke. Ora, Nduk, hubungane apa lagu ora ndek bojo? Aku ditokke kene iki ya jodoh lho. Oke, Mas. Lah iya engko nek malah medeni bahaya aku ora iso balik lho. Lajap. Kerso Jogja Sinarengan Mastika Laras Campur Sari Bejo Audio Undang anak siap foto di jantung. Oh jenenge nganu yo lah loro no iya iki lagu iki ning undang anak bedone lho Ono nene
ngudang anak. Oke, sing pripun ngudang anake? Tak ngudange apa anak lanang napa sing pripun? Bocah manis. Niku. Oh, sing penting ngudang anak napa Putra Nuswantara? Putra Nuswantara. Oh, sing penting alus. Siap. Berarti yo ngudang alus berarti Putra Nuswantara. Anak kucing lho ya. Anak kucing. Anak kucing. Nduk, kowe ora ngerti to? Tambahi aja gawe emosi. Ora, kowe iki darah tinggi kok emosi nyalahke kancane. Iki tak entekke sik. Ya nek kurang ya imbu. Lajeng. Yo matenan yo, Nduk. Nggih. Niki kula sampun nggih, Mbak Kakung. Besok Mastika Laras wayangan dalange raku. Oh, ya beda urusane. Besok. Anakku sing beko Sone Pak, ngen kamu bahagia sing sae sone wis to. Lah niki sone kowe enak oh Mas. Aku membikin bahagia teman tuh gampang sederhana. Ya Allah. Besok pintar sekolah ajan wes bisa nyambut gawe kudu mlaku sak mestine prokot seng plok bolong kantong bolong nduk diaturake Putra Nuswantara ya diatur. Mriki mawon nggih, Ko? Mriko. Oh, mriko. Mah aku nak ngono. Sik, engko aku rono. Tak grepke ngono ora rono.
bisa gawe maremne ati nduk. Anjir. Pripun kok? Lenggah onje. Duduk nduk, duduk. Duduk. Oke, baik. Ja. Bakung kok Onje lenggah sing alus. Terus kok? Engko terus diparingi. Gawe bisa Dok, dalam Mas. aku duwe penggero anyar. Irunge gede dadi iya. Oh, dadi napase kathah nggih. Ambekane kathah. Iki sesuk ya arep tak astono alun-alun Taman Mini ngono tak kon girong. Oh, yo malah kaya bilung. Ya babar jaluk sepuro pengendangku sakit tregele nduk. Ora apa-apa. Mboten penak lho Mas. Jane iki pemainku nom-nom gurdo macak tuwek. Dadi yo pekewuh lho. Pekewuh. Penting semangat to ya. Penting sor kok. Heeh. Kong disor. Karo didukung saka Hexos. Hexos Min. Iya. Nyapu to.
Cuk, ombo. Kok ombo to, Nduk? Semangat kok ombo. Semangate ombo iku. Monggo. Lha iku yogane tase nom-nom, Kong. Kandhani. Sek tuwek iki MC-ne. Ya kancane do dikijing arep ngomong ngono wae. Pantar aku sudah entek ngono piye. Kowe nak karo aku kok semiomen. Lah iya no. Tuwek. Kudu ngono to. Tuwek MC-ne kancane do entek dikijing. Ayo ngeri kok dipantau kok. Bisa. Kowe kok ngono. Moh aku. Maksudnya dipantau. Hei. Mas kon dindi repot kowe aku. Aduh tenang. Bapakmu wis diaturke kanthi tetembangan alus.